Bismillahirrahmanirrahim. Niki singkatnya cerita bahwa Rasulullah nu diutus ngelakoni qiyamul lail. Terus kula baleni malih awal Rasulullah dados nabi niku namung diwajibaken qiyamul lail. Tapi qiyamul lail sing ekstrim niku hampir setengah malam. Ini ku jenenge napa kumil laila illa qalilan nisfahu awing qus minhu napa qalila. Dadi di pertama kali kewajiban Rasulullah nu nglakoni qiyamul lail niku minimal separuh. Niku mawon nak saged auzid alaihi nak iso ken napa tambah. Wingi pun kula terangaken kenapa Rasulullah kan qiyamul lail? Ko innalaka finnahari sabhan tawila. Karena ketika siang, nggih. Niki perlu diperhatikan tentang kiai-kiai ini. Ketika siang itu orang banyak kegiatan. Sabhan apa? Tawila. Sabhan itu kegiatan. Misalnya sing dagang nggih dagang, sing tani nggih tani, sing mulang nggih mulang. Tapi apapun kerja itu termasuk ibadah, nggih. Kerja itu termasuk napa? Ibadah. Tapi piye wae surah kerja iku surah kedonyan. Sebab itu enggak bisa ibadah sing bentuke kerja iku koyok nandingi keheningan malam menyangkut carane tumak ninai ati eling Allah Subhanahu wa taala. Misale koyok kula jenengan kerja dagang, iku cara Islam nggih ibadah. Tapi satu ibadah sing piye wae iku ndadekno panas. Sale transaksi rugi nggih ngeluh. Kowe golek bathi akeh-akeh jenenge kemrungsung. Rugi yo ngeluh. Intine itu sesuatu sing mboten mahdhuh, mboten murni. Benten mbek qiyamul lail. Sampean milih wiridan alhamdulillah nggih parak pangeran. Mergo suasanane syukur. Sampean milih wiridan astagfirullah nggih eling pangeran tenanan. Mergo suasanane eling dosa. Sampean milih wiridan la ilaha illallah nggih ibadah. Mergo milih suasana tauhid. Lah wiridan bengi niki sing disebut pangeran innana syi'atal laili ya asyaddu wa aqwamun apa kila. Piye wae wektu bengi ni wektu sing paling pas nggo eling Allah secara murni. Secara tulus. Ini wae kula bolak-balik matur, pilihan wiridan niku zaman Nabi itu macam-macam. Orang yang karaktere syukur kan milih alhamdulillah. Sing karaktere merasa dosa, merasa salah kan milih napa istighfar. Sing karaktere tauhid nggih milih la ilaha illallah. Karena orang tentu wis kegawa karaktere masing-masing. Sebab itu wiridan itu biasanya kalian kiai-kiai riyen zaman Basim Asari nganti saniki mun dipilihno sing jamek. Ini ku terus dibentuk tahlil. Tapi tahlil sakniki niku pun kalah mbek hukum adat. Nah niku bolak-balik kula matur hukum adat itu menjerumuskan. Nggih to nggih. Kita mulai cilik nganti tuwek. Ciri utama wong saleh iku qiyamul lail. Niku 2:30 napa jam 3. Mergo ngendikane pangeran wa bil asharihum yastaghfirun. Nah istighfar ning wektu sahur. Tapi tahu-tahu ana hukum adat istighosah kubro. Kerene nak ning lapangan. Kerene nak pangdam teko bupati teko. Lha iki ape takorup apa keren-kerenan. Ukuran sukses nak bupatine teko gubernure teko. Ya memang ndak jelek, tapi ya luwih apik dibanding ketoprak ngono ae. Tapi kan artinya bandingannya minimal sekali. Mergo aturan dasar istighfar tawabil asharihum yastaghfirun. Neng waktu sahur mereka melakukan istighfar. Quran nyifati tiyang sae nggih ngoten tatajafa junubuhum 'anil madji'i yad'una rabbahum khaufau wa tama. Tatajafa dadi benggang apa junubuhum lambunge wong akeh 'anil madji'i saking nggon turu. Jadi nak dalu tangi mergo kepengin yad'una rabbahum khaufau wa tama. Allah nifati tiyang sae nggih ngoten walladzina yabituna li rabbihim sujada qiyamah. Yabitun nginep bermalam. Orang yang setiap bermalamnya melakukan sujud. Tapi kemudian ada hukum adat.
Memang baik, hukum adat itu baik. Misalnya tahlil bar maghrib, tahlil bal isya. Tapi kemudian ada yang terus ekstrim. Ini misalnya istighosa kubro nu running lapangan Kodam Jaya, ning lapangan Bojonegoro. Karena mana anak bupati teko, pemenang presiden apa? Teko. Nah, kan terus ra jelas. Unsur takorupe ra, nah api ya api. Tapi unsur takorupe ra jelas. Ra jelase nek ditakoki, "Kowe iki hebat istighosa presiden teko." Kira-kira presiden ra teko apa jumlahe sakmono? Kira-kira daya tarike kepen istighfar nangis apa mergo engko ana presiden teko apa bupati teko? Engko nek ras do teko nang gremeng. Ini masalah-masalah sing memang baik, artinya dibanding nekano inul ya apik wiridan. Tapi wiridan adat ngene iki aja menggantikan asal usul wiridan sing anut aturane Rasulullah. Ngene iku nek wektu sahur. Misalnya jenengan tahlilan bar maghrib, mun tahlilan bar isya, iku aja sampai ngurangi jatah wiridan tengah malam. Karena itu wiridan sing asli sunnatun muttaba. Wiridan sing ana sanate, ana silsilah. Liyane iku gawean hukum adat. Kaya bar maghrib, mergo wong bar kerja, perhitungane rak perhitungan ngoten. Kena apa istighosah tahlilan bar maghrib, mergo nek awan akeh wong kerja. Sing dadi asli hukum wiridan niku tetep innana syiatal laili hiya asaddu au aqwamu napa gila. Niku tengah malam iku satu wiridan sing dianggep luweh marakno ning Allah Subhanahu wa taala. Niku walladzina yabituna li rabbihim sujjadau wa qiyama. Wong-wong sing bermalam-malam melakukan sujud lan melakukan qiyamul lail. Sebab niku sampai nak teng Arab Saudi, teng negara-negara sing tesih percaya niku, jenenge traweh niku dimulai jam 10, jam 11. Nggih kathah traweh sing ngenteni waktu sahur. Karena awal daripada hadis traweh secara umum mangko Ramadan imanan apa? Wahtisaban. Jadi tetap mengacu pada hukum qiyamul lail. Saniki mboten, sing paling populer, sing paling cepat. Pun repot. Ini wow, akhirnya ibadah setengah hati. Di satu sisi kita dewa-dewa no tumak nina, sholat sing ditompo, sing rukuke tumak nina, sing sujude tumak nina. Di sisi yang lain tarawih paling laris itu sing paling cepat. Itu masalah-masalah sing kita kudu mencermati secara sunnatur rasul. Akhirnya kita mau keduman apike dibanding gak tarawih. Itu kan keduman paling minimal. Keduman paling apa? Minimal. Nah akhirnya berhubung keduman paling minimal kita tuh sama ngene iku. Istighosa kubro ngenteni ning lapangan besar, ngenteni ngundang Kodam, bupati, gubernur. Itu masalah-masalah memang ndak jelek, tapi ora aturan. Nah, secara aturan awal-awale wiridan ora ngene iku. Wiridan itu mahallul munajat wa mahallul musofat. Jadi satu munajat. Munajat itu kiai kuno nak maknani napa bebisian. Munajat artinya napa? Bebisian. Bebisian itu sesuatu yang sangat privat, sangat pribadi. Sebab itu sholat tahajud takokno Mbah Sakur takokno sholat tahajud sunat jamaah betul. Kabeh ulama darani sholat tahajud ora sunat jamaah. Mergo awale wis sholat sing diplot nggo bebisian mbek pengeran. Ujug-ujug kok ana silsilah wiridan kudu bareng-bareng pancen cara silsilah sanad ya janggal. Bebisian kok rame apa? Rame salat tahajud ora ono hadise kon salat jamaah mergo awale darane munajat. Jadi jenengan kudu ngertos dadi meskipun bar wiridan ning lapangan bertahlilan ning tonggo itu memang kita lakukan baik, tapi baik yang jangan menggantikan fungsi wiridan sing sunnatun muttaba yaiku ning tengah malam. Mergo sing tengah malam iki sing ana sanate. Qumil laila napa illa qalila niswahu awingkus minhu qalila. Nah nek jenengan nang sanate napa Gus niku kabeh teng hadis sahih al ahaditsus sittah. Hadis sahih 6 nerangno sepakat lafate kembar iku yanzilu rabbuna kullalailatin idza baqiya sulusul lail. Nggih kabeh hadis 6 niku nerangno
Allah iku turun idza bagian apa sulusul lail. Allah iku turun ning bumi ning langit dunya nak sepertiga malam masih. Rata-rata ulama Indonesia nafsiri ya 2:30 sampai jam 3, jam setengah sekawan. Itu rano nih gone hadis Allah turun awan-awan, Allah turun bar maghrib, bar isya. Itu tetap istilah idza bagian apa? Sulusul lail. Latihan sih. Paham ya? Lha iku wiridane organisasi, kowe iku kiai kok anut organisasi. Wiridan ning lapangan, wiridane wong organisasi. Misalnya Ansor nganakno wiridan bersama ngundang bupati, wayahe pilkada kepen istighosah narik simpatik ngundang kiai-kiai haris. Iku ora wiridan macara. Ki ora usah melok meh. Melok. Lah diundang Gus ra teko ya teko ya teko ya teko ya teko, tapi kan aja mbok menikmati ya biasa ora. Wiridan itu satu bentuk ketertarikan sama Tuhan, satu sauk. Cara tasawuf jenis sauk ning Allah. Kowe kangen Allah terus wiri. Jadi tidak dikoordinasi oleh pihak manapun. Niku jenenge tata jafa junubum anil madoji mergo yad'una rabbahum khaufan, yang menjadikan kita ingin tangi bengi mergo kepengin yad'una rabbahum khaufan, atau mergo kepengin nangis-nangis ning pangeran, mergo kangen pangeran. Wa tama'a artine apa kangen pangeran. Anak wiridan terorganisasi kan ora unsur kangen. Jadi main top down songko ketua NU Bojonegoro instruksi sampai ke ranting dalam rangka wiridan dalam rangka takorup cangkeme, wiridan dalam rangka buyute, wiridan dalam rangka takorup, wiridan dalam rangka apa ini? Pilkada, mulane mari laknat dosa, tenang soal wiridan dalam rangka takor. Jajal tapi kayak undangan ngono payu ta ora kira-kira. Ayo wiridan dalam rangka takorup ilang payu ta ora. Ora payu. Wis melenjenge kaduan. Wong ibadah kok gak dalam rangka napa? Takor. Tobat ya tobat. Ngoten niku tobat memang. Aku lah balik itu dah, mboten ate dugi. Nak takoki apa elek Gus ora elek, tapi apike mbok bandingane timbang ketoprak ya apik iku. Nah eleke ya ora wiridan kok tapi apike apik ning ndi? Wiridan kok dalam rangka. Wiridan ora ono dalam napa? Rangka. Wiridan ya dalam rangka takarrub napa? Ilallah. Mareni, urip-urip muni mareni. Inna rabbaka sak temene pangeran sira Muhammad iku ya alamu iku pirsa sapa rabbaka. Annaka sak temene sira Muhammad iku takumu iku nglakoni qiyam sira Muhammad. Kowe nglakoni qiyam adna sing luwih sithik. Akal ladek sing luwih sithik min sulusai laili ketimbang 2/3 malam. Wa nisfahu lan separone lail. Wa sulusahu lan sepertigane lail. Nah iki pangeran iki nyalahno mat, kowe tak kon qiyamul lail jebule orang nganti 2/3. Padahal 2/3 ora berarti nak bengi mbok gawe 12 2/3 meh pinten? 8 nggih. 2/3 ne 12 pinten? 8 to? Pinten? 2/3 kok 8 to. Iku Kanjeng Nabi iku ora nganti 8 jam iki disalahno. Mat, kowe tak kon qiyamul lail kok jebule ora nganti 2/3 malam. Nah, sampean paling setengah apa tangi wis mbak ngenteni subuh, berarti malam mau pirang persen. Niku wis empet-empetan. Ngono nak umat utang lagi akeh jatuh tempo. Ngenteni kasus. Ora krana yad'una rabbahum khaufau. Kangen pangeran ngenteni kasus. Perkara utang akeh dikarep akeh mbek pangeran terus lagi menungso kacau tok. Mulai kula mboten ate. Kula nganti sakniki mboten ate ndonga nggih. Nggih biasa mawon. Ya ora ben dadi kiai, ora kepengin buswarga, ora kepengin napa-napa. Mergo tak angen-angen kok para pangeran kok butuh kasus. Butuh masalah, butuh karep. Nek cara wong tasawuf masalah betul. Ya pancen masalah, diangen-angen masalah. Mulane cara wong tasawuf nak bayangno
Pangeran gawe swarga, pangeran gawe neraka. Wong tasawuf ora tau buak kata pangeran. Jadi cara tiyang sing hakikat muni swarga neraka tok dosa. Kudu muni Allah gawe swarga. Allah gawe neraka. Pentingnya apa? Umpama Allah ora gawe neraka mbek swarga apa terus Allah gagal dadi Allah. Sehingga ora perlu mbok sembah. Umpama lho Allah disi-disi gak gawe swarga neraka, tetep wajib disembah apa dibeno wae? Ya tetep wajib disembah. Allah tetep Allah. Lha niki penting kula terangaken. Kula niku ahlul Quran, ngerti betul uslupe Quran. Quran itu sering cerita sesuatu yang sangat natural, sangat alami, sangat tabii cara bahasa Arab. Iku kelebihane mok sitok, mergo nyebut Allah. Misalnya contoh ngeten. Wa huwallazi ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum. Allah iku zat sing uripno kowe. Allah zat sing mateni kowe. Terus Allah iku zat sing uripno kowe men. Nah. Sing bedakno ambek ilmu sosial, ilmu IPA atau ilmu liyane mok kata Allah tok. Liyane iku gak. Misalnya sampean bahasakan begini, manusia itu hidup, kemudian mati. Lah cah bayi ora roh, nek manusia baru urip mati. Sing bedakno Islam mbek ora. Ngene iku nak cara wong iman diunsurno Allah, uripem sing gawe Allah, mati sing gawe. Tapi ketika Allah mbok buang, wis koyo bahasane wong sekuler, wong barat, wong-wong sing ora kenal Allah. Ada kehidupan, kemudian ada kematian. Mulane saiki dilatih aja geman muni swarga tok. Allah iku gawe swarga. Allah gawe neraka. Terus ketok ora penting ya swarga, kan terus penting sing gawe to. Lho sampeyan tak critani, lho Quran itu sering ngendikan barang sing super sederhana, super awam, sing bedakno kata Allah tok. Misale Allahul ladzi khalaqakum min dhafin, summa ja'ala min ba'di dhafin quwwatan, summa ja'ala min ba'di quwwatin dhafau wa syaibah. Allah iku zat sing gawe kowe mulai cilik. Nak cilik engko rodok tuwa kuat. Iku umur-umur produktif. Kok sak kula umur kuat. Bar kuat engko lemah men. Nah, cilik lemah. Mangane diasupi angele ra karuan. Rodok ABG bedigasan. Puncake bedigasan umur 36 30. Bariku rentah meneh tuwek pikun. Lha iku umpama ora nyebut Allah, apa hebate ilmune Quran? Manusia itu kecil. Kemudian setelah kecil menjadi remaja, setelah remaja menjadi tua, setelah tua menjadi lemah. Dha'fa wasai. Itu kan hukum alam biasa, semua orang ngalami itu. Quran kok cerita iku kan sangat rendahan kan. Lah sing bedakno apa iku nyebut kata Allah. Allahul ladzi Allah. Allah sing dadekno kowe cilik. Allah sing dadekno kowe bar cilik rodok gedhe. Allah sing dadekno kowe bar gedhe tuwek. Mulane disebut terus Allahul ladzi khalaqakum min dhafin summa ja'ala. Ya domire nek Allah meneh summa ja'ala, mongko nuli gawe sapa? Allah. Mergo tanpa nyebut Allah, berarti wis padha wae ilmune Quran mbek ilmu alam. Yaiku ana kecil, ana remaja, ana tuwa. Nah, berarti intinya ya mau nyebut Allah tok. Sing iso bedakno Islam mbek ra Islam nyebut Allah tok. Nah iki penting. Lah saiki wong Islam iku wis mulai katut ilmu-ilmu sosial iku. Misale ning donya ya biasa ning donya ana masalah. Jenenge urip ya ana musibah, ana nikmat. Jenenge urip ya ana problem. Itu kan bahasa umum biasa. Ilmu begitu itu wong barat yo ngakoni, wong nasional yo ngakoni, wong komunis, wong sosialis yo ngakoni. Lah sing bedakno piye nek cara Quran? Allazi khalaqal mauta wal hayata. Allazi rujuke ning sinten? Allah. Liyabluwakum ayyukum ahsanu. Liyabluwakum rujuke ning pundi? Allah. Allah iku zat sing gawe urip mek mati. Lan Allah zat sing ngekeki ujian. Liyabluwakum ben ayyukum ahsanu amal. Terus Allah mirsani ndi sing lulus, ndi sing ora. Sing bedakno nyebut Allah tok niku. Nah iku sing dimaksud ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Sing bedakno Islam mbek ora, wong Islam nek nyebut kata Allah iku ayem. Misale kula ngenten iki, uripku ya krana Allah, sampeyan matiku ya krana Allah. Lah nek cara ilmu sosialis utawa kalmak utawa marxisme kan,
ada kehidupan, kemudian ya ada kematian. Ada kenikmatan, ya kemudian ada penderitaan. Dinyebut Allah ora kudu pas wiridan, tapi satu mental, satu karakter akidah. Mulane kula nak GR, sak sering-seringe mursid nyebut Allah ora sering wong Quran. Ya kono ngenteni nak wiridan. Kene iku ora roh apa wae roh Allah. Iku maksude ning ilmu hakikat, idza syahidtu kullasain syahidtu wa fihi. Aku delok apa wae mesti nyekseni Allah. Delok kematian, delok kehidupan, delok fenomena sosial, sing tak sekseni ning kono ya Allah. Paham gitu nih. Jadi ben ngerti sampean. Jadi ilmu-ilmu umum sama Quran itu sering sama. Sing bedano mergo di Quran iku diunsurno krana Allah. Ya mau nak cara Quran istilahnya kayak bahwa alladzi ahyakum tsumma yumitukum tsumma Allah yang menghidupkan kemudian mematikan kemudian Allah pula yang membangkitkan. Dan cara bahasa IPA itu sederhana, ada kehidupan tentu kemudian ada kematian. Itulah siklus alam. Itu sederhana kan? Ada hidup, ada kenikmatan, ada penderitaan. Itulah kehidupan. Nah, kowe saiki katut iku apa katut sing Quran niku terserah kowe. Katut PKI apa katut Islam itu. Jadi ketara, kula nu anggar ngaji Quran tak titeni lho. Ini kan lafaz ini kan sederhana. Mengke terus krasa. Krasane gini di situ ana nyebut kata Allah. Ya terus akhirnya Quran dengan segala final ilmune ngendikan ciri utama wong apik ku nak apa-apa diunsurno Allah. Itu maksud ala bi zikrillah tatmainnul. Dengan ingat Allah, ingat Allah artinya apa? Sesuatu diunsurkan faktor Allah. Tatmainnul ati ku iso tenang. Jadi ilingi Allah tiang-tiang hakikat tuh orang ngenteni istighosah kubro, ora usah ngenteni pastore kowan. Ya pancen eling Allah terus. Sampai wong-wong hakikat nak ngendikan aku ora tau delok perkara kecuali ning kono tak sekseni Allah. Maksudnya mancen karena setiap sesuatunya tentu tetap diunsurkan faktore Allah Subhanahu wa taala. Tapi sampai nak makome ra ngono aja melo-melo. Dadi siti jenar. Terus akhire wah dadi wujud gadho lojo. Manunggaling kawula ing Gusti sok hakikat ta tambah sesat. Nah, ibune pas-pasan sing pas-pasan ae sing biasa-biasa. Dadi artine melok sing umum-umum ae. Misale eling Allah ngenteni istighosah. Eling Allah suwi ngenteni ana sing ngundang torekoan. Tahlil suwi ngenteni ana sing transfer sing ngontrak. Mergo diundang tangga tahlil biasane nak ning omah wiridan la ilaha ping 3. Berhubung saiki diundang tahlilan ping 100. Mergo imame macane ping 100. Lah kita iku wiridane ngenteni dikontrak. Mono sampeyan ki dihisab. Kowe nyebut aku ping 100 sing ngenteni ana sing ngundang tahlilan to. Wis ngono ngenteni ana sing ngontrak kepingine jek suwarga. Aku udah kok endi jare pengiran. Sampeyan tahu wiridan nek lho ping 100 sama ana sing ngundang, sering. Apa ngenteni ana sing ngundang? Ngenteni sing ngundang. Ngono wae kok pas donga pencilaan mergo wae teh metu wayahe. Lan kula nu wanti pengajian kok ana. Mulai kula ngaji teng Bojonegoro sampai teng Medion tengene Yogya. Wes saya datang langsung ngaji. Wah anggere aku teko digoi pakanan gak sido ngaji. Kula wis trauma adat NU, kiyaine teko mangan, bar ngaji mangan meneh. Engko tengahan ngaji ana teh. Terus engko manggakno monggo-monggo dujuk riyen. Sitok ngaji, sitok manggakno kon ngunjuk. Oh iso urip ngono dilakoni. Oh kula mboten, kula nganti kiamat tak lawan adat-adat ngoten. Wa sarah kula wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum Quran diwaca kudu dirungokno kudu men. Kula nu roh, kenapa saya pantangan mangan pas ngaji? Ibadah pantangane mesti mangan. Nak pas ibadah, salat tuh mangan upo sitok batal lho ora? Batal. Poso mangan upo sitok batal lho ora? Artinya pas ibadah apa wong enu susah ya. Pas wiridan kok urusan mangan ya mangan, wiridan ya wirid. Sing jelas ngono lho. Malaikat ya pusing ya nilai wiridan apa pakanan ya. Sing jelas, mulane cara Quran jelas, salat ya salat, sekali mangan dihukumi batal. Senajan to nak pas mangan niat nggo kekuatan salat ditulis ibadah.
Kowe mangan niate ben nggo kuat salat, ditulis ibadah mbek Allah. Tapi kenapa nak pas salate langsung dihukumin apa? Batal. Kok Quran profesional, pangeran profesional, salat ya salat, terus salat kok pangan. Jadi kudu jelas. Nah, misalnya sama alasannya, Gus wong wonten ngaji nembe sing teko guru dimanggakno hormat tamu. Sesuai kayak ngurting. Misalnya salat kayak muni monggo batal ora salat. Lho kula niku roh. Kenapa Rasulullah itu ketat begitu? Sakrono jenengan roh kula. Kula maca hadis nganti keseleno. Sampai nak khutbah, rungokno lho. Muadzin nak muni ngene. Idza sa'idal khatibu alal mirbar fala tatakallam wa man takallam faqat bahkan idza qulta li sahibika yaumal jum'ati ansit wal imamu yahtub faqat lah. Lho iku ansit itu ana sehat to. Imam pas khutbah kok kowe ngandani kancam he meneng ana khutbah iku tetep dihukumi elek to ora? Padahal omongan nganda iku tunggale ke pas ngaji ngene iki ana sing terlambat kemeni monggo. Apik to ora cara Jawa? Apik. Tapi kurang ajar cara Quran. Wong Quran diwaca kok kowe bedigasan. Gak iso kula kowe baku. Kula wis sering dilor iki. Ngono iku ora umum. Umum cek ora umum. Butuhku bener ora umum. Nek kowe buta umum nggih monggo, butuhku bener. Ya milih bener milih umum. Lho mbok kula takok, sampeyan milih bener ta milih umum? Sampeyan milih bener milih umum. Artinya saya punya banyak bukti dalil. Barang ku nak apik kok salah letak tetap salah. Wong karuan idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yahtub faqat. Padahal ngandani iki kancam iku, meneng ana khutbah. Iku wae dihukumi omongan sing lah kok. Mulane terus dadi anekdot wong apik salate batal kabeh. Ya mergo iku mau ana wong salat, wong lima makmu imame sitok. Sing loro omong-omongan. Dari sing ngomong-omongan sitok mriki. Salat kok omong-omongan batal. Salat tuh meneng kaya aku. Sing muni ngono batal pisan to. Berarti saiki sing batal telu. Jare sing keempat muni kene. Lho sak menaki omong kabeh semeneng aku tok. Batal ora sing muni ngono batal pisan to ora? Batal. Lah terus sing imam terakhir sik kanggo jurus andalan. Lah kowe omong pisan. Ya akhirnya wong lima batal kah? Padahal niate apik kabeh. Ya iku ngandani kancane sing lagi omong. NU ora roh, aturan niku ora roh. Jadi kulon bolak-balik, kula awalan ngaji itu mriki ana ngono sing karek iki dimanggakno. Cara ora tak amuk ya jek ngono. Lha sampeyan sing penggal lho. Udah di Kanjeng Nabi nanamno sesuatu profesional wa ayaya ana khotib yo ngrungok. Kancam teko ya bueno. Bahkan sing lagi omongan ben. Berarti nek ana kancam sing lagi omongan ora oleh mbok kandhani ansit meneng. Sing ngandani lho melok dihukumi lakot. Iku padha mbek wong salat ana sing ngomong-ngomongan terus kowe muni, "He aja omongan, lagi salat." Sing nasihati batal ta ora? Batal. Kowe eling-eling. Dadi aturane pancen ngono. Aja korting meneh, senengane yo ngurting. Riyen-riyene ngeten, Gus. Riyen-riyene zaman Nabi malah ra ngono. Riyen mulai kodi ya. Paling riyen Islam zaman Nabi itu. Padahal Nabi ngendikan idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yahtub faqat. Paham ya? Ora berat enteng malah enak to di kiai kaya kula ora pati ngentekno pakanan. Malah damai. Oh, gawe pakanan ruwet. Dadi niku napa? Ruwet. Wong saiki ora ono kiai kelaparan, malah enak to saiki ora usum to kiai melarat to. Ngono ku usum-usuman. Dhisik kiai melarat dianggap sufi. Saiki kiai melarat dianggap sukses zaman wis. Oh niku ora janjian niku ngoten sedanten. Dhisik kiai melarat dianggap sufi. Saiki dianggap ora sukses. Ora lara. Kowe niat-niat sufi tenan jebule dikomentari. Ora sukses. Ngono ku zaman ora janjian ya ngoten, ujug-ujug ngoten. Ini zaman nek wis wayahe tetep ngoten. Mbok awana kaya apa?
Kalau riyen zaman Nabi nak dewa ana salat entek ngamek sampai Nabi ngendikan as-shalatu imaduddin. Nabi pinggire Mekah kaji mu pisan. Langsung haji wadak terus kabudut. Tapi ngerti saiki zaman wong senengane kaji. Salat ra penting. Bar kaji salat. Lah niku kula termasuk kiai sukses tak pirang gelem kaji. Kula niku bolak-balik kan kaji wek tiyang. Kula niki dina ben kaji nggih kelar kula karek tanda tangan kaji. Lah kula nyejarak. Aku kok efek kampanye salat. Nah sing kampanye wong melarat kan jare pancen padune iki melarat mesti wae kampanye anti kaji. Padune ra kelar kaji. Kula kan kelar kaji, tapi dereng kaji. Tapi jarak kula. Jarake ora krana gedeng haji mboten mungkin wong Islam kok gedeng haji. Ya kula sing kampanye salat. Ora ana ning Quran takrife Islam wa yuqimunal hajj ora ana wa yuqimunas salat. Wae nomor 1 so. Mulane kula anggere disowani tiyang badhe haji Gus kula badhe kaji tetep tak kok. Wah, kula niku purun ndongakno jeneng kaji mabrur tapi salate kudu bener yen. Nak mboten nggih, ya pokoke kula pokoke rae kula salat. Lah nek jenengan tanglet haji sing carane mabrur sepundi tak jawab haji mabrur haji sing salate bener. Pokoke kula baku kampanye napa? Salat. Mereka nak diben-ben mari kurang ajar wong-wong malah sae nek dhewe kaji. Berkaji salate ra bener, wong pati bener salate wis kaji. Ujug-ujuge nuruti nafsu iku keren. Ibadah salat kan gak keren. Keren apa? Haji. Ini ibadah apa keren-kerenan? Memang haji itu wajib untuk yang mampu wajib. Tapi tentu yang harus kita benahi tetap sesuai urutan Islam. Syahadate bener. Syahadate bener maksudnya tauhidnya bener, terus sholatnya nggih bener, posone bener. Lagi nomor 5 itu haji. Lah haji dhewe digawe iku faktore ya krana salat. Ngriyen Ka'bah digawe Rabbana liyuqimus shalah. Nah, sampean kaji ning Mekah ujug-ujuge kok ibadah paling afdol ya ora tawaf kok salat. Ibadah paling afdol tetap ning Mekah lah salat. Sampai Nabi ngendikan salat ning Masjid Haram padha karo 1000 salat ning kadza wa kadza. Sing dipuji Nabi ujung-ujunge salat. Kok ning kono ana salat arba'in ujung-ujunge sing dipuji nggih salat. Jadi kowe nganti ning Jawa sampai tok Mekah sing dipuji Rasulullah ujung-ujunge napa? Salat. Ya kita mang kaji. Kula lah kapan-kapan nggih kaji. Nek bar kampanye salat puas kaji kula. Nah, jelas ora faktor dhuwit. Wong kula jatah kula haji ra karah tak kawin. Kula mun kondo mbek aku ya kaji. Saya setiap saat nak wis dielingno Kanjeng Nabi langsung kaji. Tapi aku tak kampanye salat sik. Nah sampean ora nyerah dhuwit lha wis mari ra takor kan niku. Kan ngenes ora ra kaji ora krana payah nak niku ora kaji payah niku mun. Salate ora bener kok yo kaji sempurna. Paham gitu. Jadi nomor 1 ku salat. Ketika Kanjeng Nabi diwajibno salat nisul lail, iku nyatane Kanjeng Nabi ndak kuat. Iku jenenge napa? Anna katakumu adna min sulusail laili. Saking 2/3 malam. Wa nisfahu lan separone sulusul lail. Wa sulusahu lan 1/3 lail. Lafat sulusahu bil jarri kelan jar. Nak diwaca jar wa sulusihi atfun ala sulusail laili. Dina diwaca jar berarti diatafno ning dawuh min sulusai laili. Wa bin nasbi lan kelawan nasab atfun den atafno ala adna ing atase lafat adna. Wa qiyamuhu kadzalik. Utape qiyame nabi ku kadzalika iku kaya mengkono-mengkono adna min sulusai laili wa nisfahu. Nahwa ma umira bi awala surah. Sepadane perkara umira kang den perintah sapa nabi bi iklan ma awala surah ing dalam kawitane surah. Wa ta'ifatu minal ladina lan sekelompok minal ladina sing ngake maka kang sertane sira. Utai dawuh wa ta'ifatun atfun din atafno ala dhamiri takum ing atase dhamiri takum. Wa jazalan menang apa ataf min ghairi takkidin hale tanpa taukid lil fasri krana arane fasl. Wa qiyamu ta'ifatin utawi jumenenge sekelompok min ashabi saking sahabate Nabi ku kadzalika iku kaya mengkono-kono adna min sulusai lail kita asy krana anut bi lan Nabi. Niki wa minhum lan iku setengah saking sahabat mante wong kana kang ana sapa man iku la yadri. Iku ora ngerti sapa man kam sholat minal laili dadi saking laki salat nganti ra roh jumlahe iki. Pira ora kaya kowe ra roe mergo ana jumlahe. Dadi ora roe saking ngaki jumlahe salat sampai raro kam sholat minal
laili wa kam baqiya minhu. Dadi aku wong riyen teng ngene hikam teng ngene napa wonten sahabat salat nganti 1000 rakaat. Kata wali-wali sing salat tuh sampai 1000 rakaat. Malah kula nate maca teng salah setunggal kitab ana wali pengagum salat tuh sampai ketika dekne dikandani nak kowe iku ning swarga takokane sitok Gusti lah teng swarga wonten salat. Nak ana salat gak gelem bu swarga. Ora kok kuwe swarga pasar singgol bayangno ana widadari pakanan swarga payah ngono ning donya bakas sek tekan ning swarga sik pikiran apa sek wah ngeri iku swargamu swarga pakanan swarga mulane swarga gak karu-karuan mulane Quran itu diitung kelas-kelas sosial ana ashabul yamin iki dari Quran yo fi sidri makhdud wa talhim mantu itu amma bantu terusé wa inna ansa'nahuna insa'a faja'alnahunna napa abkara. Dadi kelas swargane ashabul yamin iku makanane lengkap. Ning swarga ora ana panas, ora ana srengenge. Engko ning kono ya prawan terus. Inna ansa'nahunna insa'a faja'alnahunna napa abkara. Tapi iku swarga kelas-kelas kelas sampean. Kelas muqarrabin fa amma in kana minal muqarrabin farauhu wa raihan. Dadi makome lane tegene surat Yasin sing jandara di swarga salamun qaulam mir rabbir rahim. Itu setiap saat untuk salam qaulam mir rabbir rahim. Lane wujuh yauma idzin nadhirah ila rabbiha napa nadhirah. Dadi mau anane seneng ningali pangeran ila rabbiha napa nadhirah. Lah nek swargamu kan ora. Berhubung ning donya bojone elek, ning donya elek lah kok ning swarga ana widadari. Padum kecewa ning donya de narik-narik swarga. Enggak agar kiri ya ngono wis ane dunya kiri lah kok ning swarga juga. Ya ora nak ngono ne sing ngono. Maksudnya timbang kiri ning dunya wis oke ning swarga. Lah urusanmu terkedonyan niku pikirane kok. Payah mareni wen swarga ya mergo salahmu kok alam birrabir rahim wujuh yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Mergo kepengin ningali pangeran. Nah, jenengan tangklet, tapi pancen gambarane Quran ngoten. Quran iku gambar sesuai biqadri ukuli. Lha iki sing dimaksud kelawan kadar akale menu. Lah iku awamun nas iku bayangno enak ya mau pakanan lengkap, wedokan lengkap. Tapi gambaran sing nuruti pikirane manusa iku gambaran sing rawan diprotes. Ya akhirnya harus sing protes tenan. Pak Yai, nak swarga wong lanang sintok untuk widadari 90 mbok 100. Lah nak wong wedok sitok untuk gigolo piro? Ha, akhire bingung kan? Gara-gara gambar swarga masalah seks, sing takok cerdas. Yai, nak wong lanang mati untuk widadari 100 mbok 1000. Lah nak wong wedok mati urung rabi. Apa untuk pemuas nafsune, untuk gigolo? Dia ini apa muni ya ora ana dalile, mergo sing ora dalil, wong lanang mati untuk widadari. Lah nek ranto ora gak adil. Wong wedok butuh seks, butuh kebutuhan biologis. Salam bayangno swarga ngono. Akhire bingung dhewe. Sing ngongkon ngono sapa? Akhire bingung kan? Akhire wong wedok sing keberatan kan? Wong wedok ditakdir rong kawin mati, nggih to nggih. Utawa rondo mati, sing lanang rabi meneh. Ngono kadang ana sing takok. Terus sing wedok melok bojo ndi yai? Nak rabi ping pindho mergo pegatan ta mati. Nah, sini pegat to. Apa melok sapa? Terus ditakdir rondo mati melok sapa? Melok bojo pertama posisine dipegat. Nah, sementara wedok butuh biologis, butuh kebutuhan seksual. Lah nak takokane jare ning swarga iku ana widadari. Nah, pangeran kok gak adil? Apa ana widodara? Iku salah bagas swarga urusan seks. Wong Quran kok bagas ning swarga iku ana ngene. Ana ngene bakasane Quran ya wa alam kok. Pokoke Quran bagas ngono ora usah mbok jerokno. Itu gale jare wong sing ahli teknologi canggih, itu gale kiai kuno bayangno jare wong nak apik mlebu swarga saka lawang 7 min ayyihima sita. Saka lawang iki karep. Terus bayangno iku dibuka krek, mergo kiyaine melarat, omahe setengah sempal. Dadi akhirnya bayangno buka swarga ya jek napa? Krek. Lah padha saiki wis zaman digital. Jare swarga canggih, kok bukaane jek nganggo kunci. Wong kula nate teng hotel-hotel larang wis nganggo kertu.
nganggo tombol, nganggo remote. Saiki sampean bayang swarga kira-kira remote apa nganggo kunci kangelan. Lah nganggo kunci berarti agak canggih. Mergo cek kangelan. Itu masalah-masalah sing nunjukno nak gambaran swarga mau gambaran litakribil afham. Dari Imam Ghazali mau gambaran go gampangno pemahaman, tapi tetep layak lamu haqiqata dzalika illa wa hakikate mau Allah piyambak sing pirsa. Mergo nambah gambarno tentu gambaranmu kalah mbek zaman. Mbok gambarno piye wae kalah mbek zaman. Ya mau ke bayangno pintu swarga ana kuncine. Saiki kunci gak canggih, mergo sing canggih nganggo remote. Mbok bayangno swarga iku ana ngene. Saiki ana swarga ana buah apel, bong aku butuh iku donat. Butuh aku iku KFC misalnya, atau hamburger. Pak repot, terus-terusno ra karu-karuan. Ini masalah-masalah sing nunjukno gambarane Quran mu litakribil afham. Karena Quran diturunno sangka Allah sing nganggo bahasa qadim, tentu ketika turun ning level hawadis sing nganggo bahasa napa? Hawadis. Ini didekatkan dengan logika manusia. Iki tunggale Imam Ghazali nyontokno ngene. Kowe iku melarat, kelaparan, terus kowe ngono dolan ning Pak Demu ku apik, ramah. Tapi misalnya ramah, monggo gangge, rangi keimangan, kayak tetep gremeng. Iya, aku butuh ramah, kelaparan. Nah, maksudnya ramah itu gambaran songkok sing mbok karepno dituruti. Misalnya lesu dikai mangan, urung adus dikon. Ora kok ramah dengan arti fisik guyu mengsem iku gak. Wong lesu dimengsemi cukup to. Iku maksudnya Nabi tasodaku walau bitol koti wajib. Kowe sedekah senajan to kelan mengsem. Maksudnya nak wong ra kelaparan, iku sedekah mbek mengsem. Lah nak wong kelaparan sedekah awit amun fi yaumin dimas boba. Sedekah ya mbek wong kelaparan yo ngekeki mangan. Awit amun fi yaumin dimas boba. Jajal kowe sugih. Setelah ambek tangga mentang-mentang ana hadis. Jare Nabi sedekah mengsem lah. Mengsem dangu edian to. Wong kabeh ana aturan. Iku maksudnya mengsemu bahasane Nabi kinayatun angkuli khairin. Wong seneng mengsem tentu seneng kebaikan. Nah kebaikan tentu sesuai konteks. Nah wong kelaparan ya dikei mangan. Ora kok wong kelaparan dikei mengsem. Lah padha ning swarga ya ngono. Wong lanang untuk widadari. Go sing disenengi ya widadari. Lah saiki misale wong wedok kok njaluk kepuasan wong lanang apa susah gawe Joko Tarub. Ngomong menikun ya selesai. Itu tidak ada masalah bagi Allah. Paham? Junjukno nak Quran. Fakana yakum mulai lakulahu ikhtiyatan. Fakana mongko ana sapa nabi yakum jumeneng sapa nabi alaila ing suwengi kula wis kabeh lan ikhtiyatan krana ikhtiyat. Fakamu mongko padha jumeneng sapa sahabat hatan tafakhat. Sehingga bledoh apa agdamu pira-pira dlamane sahabat. Sanatan ing dalam waktu setahun awak aksara atau ing dalam waktu sing luwih akeh. Dadi kon qiyamul lail 2/3 rak meh 8 jam. Tapi ora roh persise 8 jam ku pira. Akhire supaya ora salah qiyamul lail total. Mergo kuwatir nak 2/3 persis gak iso. Gak iso pilihane fakana yakumul lailan apa kullah. Fahafafa mungkon akhir sapa Allah anhu saking sahabat. Qala ta'ala wa yuqaddirul laila wan nahar. Wa te Allah yuqaddiru iku ngitung utawa mastekna sapa Allah ayusi tegese ngitung sapa Allah alaila ing wengi wan nahar lan ing rina. Alima pirsa sapa Allah anis dene kelakuan utai an mukhaffafatun mukhaffafa menasakilati sing sakilah. Wasmuha ti simi anu mahdhufun den buang. Anau sak temene kelakuan ulan suhu. Iku ora bakal iso ngitung sira kabeh ing lal aylaila tegese ing lal. Itakumu supaya jumeneng sira kabeh fima ing dalam perkara yajib ingkang wajib alqiyamu jumeneng fi ing dalam lal. Illa fi qiyami jam'i kecuali kelawan jumeneng sekabehane lal. Wa dzalika te mengkono-mengkono qiyamu jam'i lal iku ya suku berat apa dzalik alaikum ngatasi sira kabeh. Terus fata ba alaikum. Mongko nobati sapa wa alaikum ngatasi sira kabeh. Rojaat se bali sapa bumulan sira kabeh ila takhfifi maring ngringanno. Faqra umma tayassara minal Qur'an. Faqra mongko maca sira kabeh mak ing perkara tayassara kang dadi gampang apa minal Qur'ane sanging Qur'an.
Kemudian paling gak setiap malam kon maca Quran. Mulane sing ngaji teng mriki kudu gadah tradisi mbuh pirang ayat bengi ndres Quran. Mergo warat tilil Quran napa tartila. Minimal jare Kanjeng Nabi maca akhirul Baqarah. Yang ada sana nih kalau tak cerita ilmu objektif. Yang ada sana tuh minimal maca akhirul Baqarah. Bolan bolak-balik matur. Kiai-kiai mulai riyen nganti sakniki nu mok nyiasati piye supaya masyarakat iku kenal sanad. Tapi peletakane salah. Nggih, sangka wajib dibatalo dadi gak wajib. Iku ora kok ora wajib total tapi digenti faqra'u ma tayassara minal. Nah. Kula baleni nggih. Ketika qiyamul laila kullah, ketika qiyamul laili kullah iku dibatalo. Iku total tapi batal sing kudu digenteni qiraatul Quran. Faqra'u ma tayassara minal. Lha iku sing ana sanate nggih, sing wonten sanate kula crita teng hadis sahih itu yang jelas akhirul Baqarah. Nggih, terus muawwidzatain. Terus surat Dukhan. Tapi surat Dukhan itu hanya tertentu, artinya ya ada riwayatnya. Tapi sing mutawatir sing sahih niku akhirul napa? Baqarah. Ini dimulai lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Wonten kiai sing mulai la yukallifu nafsan napa illa wusa. Tapi harusnya dijiwai. Iku sing bisa membunuh ujub, membunuh takabur. Ini ku misalnya kue kiai lah, kue mursyid lah, kue ulama lah, ketuamu ilah, sentek pangatem ning dunya. Tetap setiap saat kita donga Rabbana la tu'akhidna innasina wa akhtona. Ya Allah, apapun kecanggihan saya, kehebatan saya, tetap setiap saat kalau saya salah, ampun jenengan tatrapi. Yang ngendikane Imam Ghazali, ulama-ulama sak pinter-pintere manusa tetep bento. Mergo kadang kesalahan itu malah lahir dari kebenaran. Ya contoh paling gampang itu. Kalau wingi kan pun cerita, anane wong amen, iku mergo ana wong lomo. Umpama sak Indonesia sepakat medhit kabeh mbek pengamen. Ana pengamen to ora? Lha ora bedhei. Umpama wong sak Indonesia sepakat sitok wae ora tau ana sing ngekeki pengamen. Kira-kira ana pengamen to ora? Berarti anane pengamen piye wae mergo ana sing ngekeki nggih mboten. Kira-kira perzinaan wong wedok sing ayu cek rondo cek sing ning dalan-dalan. Iku zina mbek wong medhit apa mbek wong lomo? Kowe lho awal-awale selingkuh gak perkara lomo, ana rondo mbok lomani ora wong. Dal lomo ku apik lho. Artinya betapa barang apik iso elek menungso iku. Mulane kudu la tu akhirna innasina akhtan. Sing iso adol pilkada kiai apa gento? Ya, yo mergo ngaji dipengaruh, nek dipengaruh dihitung konstituen terus iso ditaripi ndase. Berarti kan barang apik iso rawan dadi elek. Mulane tetep donga Rabbana la tu akhirna innasina. Mergo manusa apik koyo apa iki cek rawan apa? Elek, rawan masalah, mau lomo dadekno selingkuh. Nggih to. Kira-kira ana rondo sing potensi nakal, iku kira-kira selingkuh mbek sing lomo apa sing medhit? Kira-kira ora usah munafik, kira-kira. Ana pengamen mergo ana wong ngekeki apa perkara muga wong sepakat gak ana wong ngekeki pengamen. Ana wong ngamen to ora kira-kira? Mboten enten. Berarti anane pengamen mergo ana wong lomo tetep apik, cara hadis tetep apik. Tapi sak apik-apike manusa rawan menimbulkan masalah. Iku sunnahe manusa iso dikilani pangeran. Mulane Kanjeng Nabi nate wonten tiyang njaluk dikei. Hari keberapa njaluk malih dikei. Hari ketiga Nabi duka. Sampai dukane Nabi umpama kowe dolan ning alas terus nggawa kayu, mbok pangkul, mbok dol ning pasar luwe apik timbang njaluk manusa. Kowe dikei tak ora. Saking dukane Nabi nganggo istilah kasar. La yahtatiba ahadukum fa yahmilu khuzzama hatobin ala zuhri khairun min ayas alan nas. Jadi dulu Nabi itu punya rute-rute, nak wong awam dikei, kedua dikei, ketiga tetep dididik. Piye wae ana para wong sing njaluk para kiai, iku sapa wae, iku mergo ana tradisi ngekeki tanpa mendidik kudune. Kula lah ngoten nganti saiki nek wonten tiyang njaluk kula sukani. Tapi orang itu lagi kula suka. Tapi kalau ketiga itu harus diingatkan bahwa tradisi itu tidak sehat. Karena Rasulullah itu yang ngelingno. Ya kecuali orang tertentu, misalnya wis jelas akma atau jelas gak iso kerja, itu beda lagi. Tapi nak potensinya dia masih bisa kerja, tentu harus kita ingatkan
Satu dua kita beri, ketiga itu diingatkan. Karena dari tradisi memberi kemudian melahirkan tradisi pengemis. Ya contoh kok ado-ado ning Indonesia kados BLT, bantuan tunai langsung. Sopo sing ra sepakat nek SBZ niate apik? Wong rakyat kere dikei dhuwit 300.000. Sing ora sepakat apik sapa? Ya, tapi agar wong terdaftar dadi kere niku. Akhir RT disudui, badan statistik disudui, mergo ora darani kere. Sak rohku mulai cilik wong darani kere ora trimo. Ora wala-wali zaman wong seneng darani kere. Lha iya, ya artinya kan Pak SBY negara niate apik wong bagi-bagi duit ning rakyat kok barani tapi sing jamin sapa nek niat apik ora ada akibat elek. Piro wong sing dipateni gara-gara BTL BLT bantuan tunai langsung. RT ning diuber-uber mek tanggane perkara kon daftar marah. Nah jenenge wolak wali zaman edan sing ra edan ra keduman iku. Aku ora tau bayangno wong darani kere ora tersinggung. Sak rohku mulai cilik, nek wong darani kere tersinggung. Tapi wong awal Islam ana wong seneng didaftar dadi wong kere. Mulane kudu tetep Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana ya Allah. Setiap kali kula salah jenengan sepuro. Mergo salah itu tidak berangkat dari hal yang jelas-jelas salah saja. Kita zina salah, nyolong salah, mateni wong salah. Salah ini bisa berangkat dari hal-hal yang tidak salah. Kayak lomo salah arah, ramah salah. Contoh gampang misalnya Kiai Rama, ambek wong nakal ramah, ambek gendo ramah. Suwe-suwe kan, wong nakale kan. Aku Pak Kiai rapopo, jadi ambek aku ya biasa-biasa wah. Wahai, lo tahu beber kamu sahabat wonten, ambek sopo ramah, ambek saya diramah ditutuki. Gara-gara kue, lo akhirnya maksiat gak tabu. Gobok maklumi ya. Nah, terus kiai ngoten orang ora disiplin dia maklum. Akhirnya agar ngaji ora disiplin. Oh maklumi kan apa? Bijak kan cara Jawa. Tapi akibat dari maklum berapa kriminalitas yang berangkat mergo dimak. Yo, saiki usum ning desa ana hamil ana bayi jada iku gak pati mergo suwe-suwe wong maklumi biasa. Pak Yai iku ya ora apa-apa, gara-gara ora apa-apa sing nglakoni pikirane ya ora jajal muga sak desa mengasingkan. Zaman dhisik zaman kula jek alit iku jek menangi kula. Nek ana wong macam-macam iku jek digrebek desa jek kula jek menangi. Saiki kok digrebek, sing tukang grebek ya pantes digrebek bisa. Ora karu-karuan iki zaman. Artinya apa? Betapa maklumi sing dianggap bijak itu nyatane duwe akibat kriminal. Jadi akhirnya satu maksiat gak dianggap tabu mergo dalile ki Jawa. Ngandani sing apik. Sing apik maksudnya aja ngamuk. Cara Umar ra ono, zaman Umar ra militer. Salah ya salah. Nah, Nabi ku rahmatan lil alamin, tapi hukumnya wong zina tetep dirajam. Rajam sawangane sadis. Tapi kok awal dari zina bisa dihentikan. Nyatane dimaklumi ra ono rajam. Zina mulai ning desa sampe ning lonte ning komplek. Suwe-suwe sampean era putuku menawa perzinahan dilegalkan. Saiki lagi diusul tapi diundangkan. Bahwa setiap transaksi bisnis yang tidak merugikan orang lain itu legal secara negara. Para loro sobat. Jadi sobat itu selingkuh ono payung hukumnya. Nek ning Belanda kan wis kawin sejenis ono payung hukumnya. Homoseks itu dilindungi undang alasannya hak asasi manusia. Wala-wali zaman. Zaman edan mau gek cilik sak roko anggere wong darani kere gak terima. Saiki usum yuk daftar. Nanti RT ning ndi disudui. Nah, untuk desa kula daerah iki ya, yo kapituane nganti sowan kula. Yuk perlindungan mergo. Perkara ora RT ini do kelo mbek kula sudi Gus kok ngaten-ngaten. Ya wis daftar ya wis njuk melarat. Nah, ning Jawa lumayan, ning Kalimantan Sulawesi sing mati mboten RT tok. Badan statistik sing teng kabupaten iki. Udah diwobongi itu. Dari kalau cerita, betapa kita harus punya kerendahan hati. Ya, kerendahan hati untuk selalu berdoa, Rabbana la tu'akhidna in nasina
au akhtona Gusti kula setiap kali salah jenengan sepuro ampun siksa karena kesalahan bisa lahir dari hal-hal yang sementara kita anggap baik. Kok nak maksiate zina karuan maksiat, maksiat karuan maksiat. Kadang maksiat itu berangkat dari sesuatu yang baik. Iku mau kok. Kira-kira wong sing selingkuh sangka sing ramah apa sangka sing sinis? Wong wedok sing akibate selingkuh kok wong lanang sing sinis apa sing ramah? Sing ramah to? Nek ramah akrab. Lah akrab nak ra kiai, nak ra wong saleh ra gak diwayah. Wayah kontroversi. Lah di Indonesia wayah kontroversi. Nak selingkuh gak apa-apa. Nah, negara Indonesia edan pisan. Indonesia usul wayah masalah loh. Hakim kurang populer. Wayah ambles loh. Padahal sing selingkuh pelang-pelang damai karirnya. Namanya edan kabeh. Ya, takok to piye? Akhire menungsa subhanallah kala ilmalana illa ma'alam. Nah, sumpah kabeh kersane pangeran. Masalah ya begitu itu. Mulane donga napa? Dadi donga akhirul baqarah itu harus jadi mental, ora sekedar rutinitas tuh. Donga tertanam betul ning atine jenengan. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Gusti setiap kali saya salah jenengan sepuro. Karena ada kesalahan sing cara lahir tidak salah. Nah, saiki sampean tak bedheki. Rata-rata kiai toma iku mergo terkenal dolan ning kaji iku disangoni. Kaji iku niate apik nyangoni. Tapi kemudian nglahirno kiai iku toma. Biasanya nyangoni iku ora. Artinya kan bisa saja kebaikan melahirkan keburukan. Mulane wong wedok iku ramah iku apik, tapi kanggo wedok dianggap haram. Nah, dari Quran ya nisa an-nabi lastunna ka hadim dan nisa ini taqaitunna fala takhduna bil qauli fayat ma'al ladzi fi qalbi napa maradun. Ini bojone Kanjeng Nabi dikandani mbek Allah. Kowe nak bojone Muhammad, kowe wong sing takwa, aja ramah. Mergo nak ramah fayat ma'al ladzi fi qalbi maradun. Wong sing pikirane ngeres ramah iku dianggap awal selingkuh. Ya iya to, nek wong saleh diramahi jare wong kok apik ramah. Dari wong sing pikirane ngeres, wah gelem iku berarti pikirane. Lan istilah Quran, wala takhduna bil qauli fayat ma'al ladzi fi qalbihi maradun. Wong wedok aja ramah, mergo wong sing atine wis ngeres ramah dipandang sesuatu yang berbeda. Nah, sampean saleh mari mulane ngrasamu ya apik-apik ae ana wong ramah. Nak wong pikirane ngeres, ana wong wedok ramah pikirane piye? Gelem iku. Lalu istilah Quran fayat ma'al ladzi fi qalbihi maradun. Mergo ramah iku dadekno pikirane wong sing wis ngeres dadi ngeres. Walane iki dadi pelajaran. Iki pentingnya ngaji. Dadi sampeyan apa-apa kudu disyariati. Ora mok nuruti hukum adat. Paham iki? Wong kula terusno. Saya kunu mingkum marto. Bakal ana mingkum sang sira kabeh sapa marto pira-pira wong sing lara. Wa akharunate sebagian wong akeh ya tribuna iku nglakoni sapa ngakeh fil ardi dalam bumi isa siruna tegese lunga sapa ngakeh ya taguna haligula ikabe min fatillah sanging kaanugrahane Allah ayat lubuna te sing golek sapa ngakeh min rezeki sang rezekine Allah bitijarati kelan dagangan wa wiru halan liyane tijar wa akharunate kelompok akeh yuka tuluna padha nglakoni jihad sapa akharuna fisabilillah ing dalem dalane Allah wa kulun te saben-saben suci minal firaqi salasa sanging kelompok sing telu. Iku ya suku iku berat alaihi ing atase kulun apa ma perkara pira kang den sebut apa ma fi qiyamil lail dalam qiyamul lail. Fa khafafa mongkong ringano sapa wa andum saking wong akeh fi qiyamima. Kelan nglakoni qiyam perkara tayasara kang gampang apa ma min saking Quran. Sumanusi mongkon nuli den sapa dalika mongkon kabeh bi sholawatil khamsi lan salat sing 5. Faqra'u ma tayassara min. Mongko maca sira kabeh mak ing perkara tayasara kang gampang apa ma min saking Quran kama taqaddam. Wa aqimu lan nglakoni ya sira kabeh as-shalat ing salat ayil mafruḍo ta tegese sing den fardhono wa zakat lan nglakoni sira ing zakat wa akridu wa lan mutangno ta nyumbango sira kabeh Allah ing Allah di antun fiku gambare arep enten nglakoni nafaqah sira infak sira mak ing perkara siwal mafruḍ saliyane sing den fardhono minal mali sanging bondo fisabilillah khair ing dalam dalan kaapian qardon hasanan kelan utang sing apik anti bikol bin sangking apike ati wa ma tuqaddimu anfusikum
Wa mau te apa wae tukadimu kang dhisikna sira kabeh li anfusikum kedue awak dhewe ira kabeh min khairin sanging kaapian. Tajiduhu mongko metu sira kabeh ing khair ing dawa ana ing kersane Allah. Huwa khairan. Huwa utawi matu kedimu mbok pethuki khairan ing sing luwih apik. Mimati nimbang perkara kholaf kang ninggal sira kabeh. Ngangge kof nomor tak fa. Fa nggih bener. Huwa utawi wa fadlun wa ma ba'du ilam yakun ma'rifatan isbuha limtina iha minatar. Wa utawi ikilah khairan iku fadlun keutamaan sangka Allah. Jadi maksudnya ganjaran sing mestine fa dalam no fadlun ngene kula. Ini kita anut salah sitok ora wis. Ndak apa sak? Oh, nak ustaz ngeten wa tidak huwa iku faslun iku fasal. Maksudnya fasal. Wa ma ba'dahu illam yakun ma'rifatan yusbiha limtinaiha min at-ta'rif. Niku masalah nahwu dadi wa ma te perkara ba'dahu sakwise dawuh wa illam yakun ma'rifatan senajan to ora ma'rifat yusbiha iku nyerupani apa malam yakun ma'rif. Ha ing ma'rifat limtinaiha min at-ta'rif. Mergo kacegah sangka di ma'rifat. Wa dzumalan we gedhe apane ajrono pae. Wastaghfirullah. Lan faslun iki bakasan nahwu. Tapi misalnya fadlun nggih gampang. Nah fadlun berarti ngeten wa huwa utawi diganjar luwih apik. Dadi kok ngamali sithik kok diganjar khairon kan ngamali sithik diganjar luwih akeh. Berarti ya wa fadlun. Lah nek faslun ya urusan nahwu wa kok dhamir fasal. Nek cara iki kudu iku wal babu lan walang. Mbah lawang, Mbah. Lah ya walang sing lawang. Nah iku perkara salah niki mboten salah, Mbak. Pancen wis canggih dari roh ae mana ora urusan salah niki. Urusan canggih. Nah niku pancen salah. Mbah babun lawang. Apa walang? Mbah kula gadah makna lawang. Lah ya walang sing ning lawang. Tugale wati ini jadi cerita ki iku tok ada wati ini demi wit alu. Mbah kula gak ada makna saking kiai sing luwih ngalim wit elu, Mbah. Lah ya wit elu kena digawe alu. Repot. Guyonan pondok salafu kacau kabeh. Iku tunggale ana anekdot ana cerita. Ana santri latar belakange wong kampus, mondok ning pondok salaf. Kiai nerangno nahwu ning madrasah Ja'a Zaidun, roe itu Zaidan. Ra dirungokno mbek santri go jaa teko sapa Zaidun Zaid. Amen delok lawang mbek jendela. Plengaan. Sesuk gurune tersinggung. Kamu saya ajari enggak sopan, amen plengaan. Kenapa? Lah mulai tadi bicarakan Zaid itu yang mana atau Zaid itu yang mana? Tak pikir Zaid itu terlambat mau datang. Mergo contone jaa Zaidun roa itu napa? Zaidan. Akhirnya plengaan ditodri Zaid. Tadi bakas. Nah niki pancen saged sedanten. Nak wa fadlun nggih rujuke ning ngamal sithik kok ganjarane akeh. Iku jenenge fad. Lah anak faslun malah gampang to cara nahwu. Wa iku dhamir fasal. Gitu aja kok repot. Wadab Gus Dur ora karu-karuan, ora maksiat cara Gus Dur. Cara Gus Dur malah sing oleh maksiat ku kiai. Gus Dur pernah ditanya wartawan, Gus, katanya kiai itu orang baik, orang bersih. Kenapa banyak yang sering maksiat? Nah, ini Jakarta jenenge kiai kan sama roh dhewe. Sing kasus kiknane mbek artis itu malah termasuk rohani awane. Niku kan mboten DPR Golkar biasa, termasuk napa? Rohani awane. Dadi tokoh agama ini jenenge sakral. Anjen. Jadi Gus Dur jawab, yang boleh maksiat itu malah kiai. Loh Gus, kenapa? Ya, mereka yang tahu caranya tobat. Nuruti kono edan kabeh. Fakta membuktikan demikian. Sing sering melanggar hukum ya sing pakar hukum. Mergo roh dene celah-celahe melanggar jajal. Sing iso nilep bisnis ya sing ahli bisnis. Sing ora bisnis lugu-lugu iso ta ora. Sing iso nilep dhuwit ya ekonomi iku. Mergo roh hitung-hitungan 0, iso dihitung dadi miliar kowe. Padha kiai sing roh carane tobat.
Artinya omongane Gus yo napi, ben gendho-gendho ku roh nek ora oleh maksiat, ora roh carane. Tapi ya dan hukum kok ngono. Ya ben rame. Itu yo udah Gus Dur barang ben rame. Termasuk saiki rame dilawan PKN. Oh ya ben rame. Jadi kula nanti ditanpeti. Anak buah kula itu kan kata Gus, kula badhe PKN wangsal mboten. Nak niate mung rame-rame ya oleh. PKB, cek PKNU, cek PDI, cek P3. Pokoke nak niate rame-rame kok oleh. Aku wong Quran. Hubungannya apa, Gus? Pokoke cara teori Quran itu iklamu anamal hayatud dunya laibun walamun. Pokoke anggere sing sifate rame-rame iku donya. Nak niate membela kebenaran keliru. Bela kebenaran ya salat, sedekah. Jenenge membela kebenaran. Bela kebenaran lewat partai buyutem. Sing jenenge membela kebenaran iki ya salat, zakat, kira maksiat, ra selingkuh, jenenge membela benar. Anak partai yo iku rame. Lho kula lah ngoten, jenengan suatu saat kok kula berpartai tak niati. Gus lanjutan kok PDI kok PKB. Ben rame, aku niat ku. Misalnya jenengan kula kok PKN takon, kok PKN Gus ya ben rame. Pokoke alasane mulane kula mboten ngarah melok partai sing cilik-cilik, sing rame. Padha-padha niate rame-rame milih sing cilik lha apa? Pokoke sing Oh, nak nuruti partai, omongane ora ana sing kena dindel. Kuwe P3 ya alasane jari partai Islam. Lah PBB, Mbah, partai Islam ora gelem ora beda. PKS, Mbah, ya beda. Engko jari sing PKS sing ngono alasane partai Islam. Nah, kula ndek kiai PDI ya alasan. Mbah, lha jenengan kok PDI? Sing dakwahi P3 sakit. PDI ora ono sing dakwahi. Tugase kiai dakwahi sing ora ono sing dakwah. Nah, kiai alasan isuhune. Ya mulane nak nuruti mulane kula akhire pengalaman dari berbagai alasan iku nak ditakoki. Kok ngeten Gus ya ben ra. Mulane jemben kapan-kapan nak misalnya berpartai niati ben rame ora kok ning ora usah dalil-dalilan wong partai kok dalilan. Malah keliru sampean dalil berarti Quran mbok go partai. Malah ra wis pokoke nggo rame. Ada saiki dalil-dalilan sing PKNU sawangane PKB salah, sing PKB sawangane PKNU bakhiyah. Ya, iku ora omongane wong partai. Jane ya ora ana apa-apa. PKB ya partai, PKNU ya partai, PDI ya partai, P3 ya partai. Nggo rame-rame nyergani dunya secara berpolitik lewat partai. Kalau sampean menganggap itu keharusan sebuah sistem modern harus berpartai, ya berpartai aja ribet. Sing berharus berpartai tapi ainuhu gak wajib. Entah lewat partai mana itu tidak wajib. Kita atas nama zaman modern itu wajib berpartai. Tapi partainya apa? Iku ngelem salah sitok iku wis sepihak. Wong kiai iku sing PDI alasane ya mantep. Lah anak aku ning P3 ning PKB ra tahsilul hasil kiyaine saka. Lah anak PDI ra rong pati ana kiai. Nah, jare si kiai P3 padune sing mayoni PDI lah repot kan wis tuduh-tuduhan ngoten kan ora bar. Nah, nak nuruti akal ya bener Gus Dur wae. Sing oleh maksiat ki ya. Sing oleh mlebu alas ya sing lawan gak tersesat sing iso mulih. Mergo dari malah ya yang boleh maksiat karena mereka yang tahu caranya bertobat. Geneman kok. Lah ngomongan ngono iku ya coba lebokno ati ben rame. Ora maksudnya bali. Ya omongan ben rame. Urusan mergo cara Quran anamal hayatud dunya laibun walahun. Mok dolanan tok. Pokoke nggo rame-rame. Kulo dadi kiai ra tau tenanan kok. Ya nggo rame-rame ngono. Lha nek soal ikhlas sak tengah ati sing roh pangeran tok. Nek sing ketok ning donya pokoke nggo apa? Rame-rame. Donya rame-rame to. Riyen wonten Hakim Gweger Wables Blek. Jeffrey Al-Bukhari wables bab saiki ganti Al-Habsyi sampean bubles nek ganti sapa modele muncul tenggelam iku sing urusan agama ora karuan. Lah kiai nyebut apa ora nangis, artis nyebut apa iso nangis zaman akhir gak pusing. Ungu lho mboten sing nyata, ungu nyanyi religius sak Indonesia ketika acara religius nyanyi lagune apa? Ungu. Padahal kiai nggih puantun sajak iku mestine luwih sakral, gak payu kok. Padha-padha ngelem apa, nek lewat artis laris. Nek lewat kiai gak laris. Zaman akhir duca, samurga gersing rame. Zaman Nasidaria nyanyi
Nyanyi sing dilagokno Gigi ku gak untuk platinum, tapi dinyanyekno Gigi untuk napa? Platinum. Perdamaian. Lha gara lagu religius itu bestseller ketika lewat tangane sulis. Cara agama, ana kiye-kiye khusyuk. Alatul malahi ku haram, cara kiye-kiye khusyuk. Tapi lewat alatul malahi lagu-lagu religius jadi populer. Delok wong wedok cara kiai haram. Tapi lagu religius nyanyi wayu tambah religius. Tambah akeh sing nangis. Sing nyanyi kiai sepuh jenggoten gak menarik. Oh piye zaman akhir. Ajal. Hadro-hadro di pondok-pondok rawan kukut ta ora? Umure ya wis. Sangka tanggal lahir tanggalin arah sedelongkas takobala wa minna minkum takobal ya kan. Tapi nek sing dilanyakno artis-artis sering bestseller, nggih mboten. Sering penjualannya ngeluhi kuota. Ya itu tak kok ngoten Gus Dojo lha iki mergo cara Quran ngono iku la ibun ala dunya ku nggo rame. Mulane ki aja tenanan ning dunya biasa. Nah, biasa. Ya kalau kiai pede tangret-tangreti kalau kanca ki. Gus jenengan kiai kok pede, lara pede piye? Ya pede dia dunya dolanan ya. Oh, kalau nanti dinyak mbek polisi, guyon. Oh, kalau nu kenal polisi bagian reskrim Polda Semarang. Pak, tangan-tangan dunia jen badut kabeh lah piye. Aku iku polisi, Pak. Ngerti, hakim kok enak. Dikai duit, polisi untuk sempritan untuk duit. Tangan-tangan kiai donga ya terus untuk duit, Pak. Oh, aku guyu gak barbar. Apa tamu artinya tangan-tangan dunia kembar-kembar, Pak. Artinya kembar piye? Dosen mulang untuk duit, wong mubalek ya untuk duit, kiai donga ya untuk duit. Cuma modelnya untuk duit lebih beda-beda. Aku gue ngomongnya jujur, dia orang niat ngelajarin kiai giboten, pokoknya ngomongnya jujur. Nah, jadi duitnya bangen-bangen nak ngono kabeh. Mulane nak kiai sing seneng sholat, ku satu-satunya ibadah sing rantuk duit. Mulane ngandel ulama to, sholat tuh darane ibadah mahdoh, ibadah sing murni. Ku liyane iku rawan untuk duit. Kowe dadi mursid, untuk gula, untuk salam templek ya to. Ya ora haram ya. Tapi ora haram minimal dibanding untuk duit kon joget apik kok. Ngono tok. Tapi modelnya sama, kemudian bisa diuangkan. Iku sebab iku kula nu fanatik kampanye salat. Kok karek salat tok ibadah sing ora kaji malah nemen. KBIH do badi to ora panitiane. Malah parah. Kaji malah apa? Parah. Bimbingan haji kula zaman ali 300.000 saiki mu di atas 1 juta. Ngono cek dualil al-hajjil mabrur laisa lahu jazaa'un apa ilal jannah. Iku sing ngendikan pancen Kanjeng Nabi. Nek saya ngomong KBIH maksude ra iku. Al-hajjil mabrur dalam kurung sing lewat KBIH ku. Misalnya ke jajal bantah ngene. Nggih Pak kaji mabrur. Mboten lewat jenengan lah tapi kula yakin mabrur, Pak. Kecewa ta ora kira? Wis dualil tenanan nggih Pak. Kula insyaallah tetep kaji mabrur meskipun mboten lewat KBIH-ne jenengan. Kecewa ta ora? Misale ana kiai P3 cek PKB cek PKNU dualil wong kudu anut ulama ngene-ngene. Nggih Pak, kula anut ulama, tapi beneran mboten ulama jenengan. Ulama niku lho, Pak. Sing beda partai. Gelo ta ora? Padahal dekne kampanye PKNU wong kudu anut kiai, anut ulah. Nggih mun anut, Mbak, cuma pase mboten jenengan. Kecewa ta ora kira-kira? Lah iku jenenge donya, la ibun ala dolanan kabeh ora usah mbok lebokno ati. Wong kudu P3, mergo P3 partai Islam. Kula nggih pun Mbah partai Islam. Lah pilihan kula PBB, Mbah. PBB partai enggak segi PBB dua alil partai Islam ulaika hizbullah genderane tulisannya kan hizbullah ala inna hizbawa humul nggih kula nggih hizbullah Bah tapi delalah mboten PBB kula milih P3 kecewa ta. Mulane wingi kanca-kanca yo tak kok Gus kabeh ki PKNU dalil kon anut kiai. Lah yo kaya ngomong aku sanut kiai tepakan kiai ku PKB. Tepakan kiai ku P3. Anak sampean di kiai PDI. Ora anut kiai tepakan kiai ku PD. Saiki sanut Quran hadis kok repot senengane gawe acara de. Iku menuso. Dadi ngomong kok anggere mbok bantah jebule ya gledek.
Wong kudu melok toriko. Nek ora melok toriko sebenarnya ora-ora masar ora ono sing nuntut. Empun Mbah, tapi mboten melok jenengan. Pun toriko gadah mursid teng mriko. Ora lara. Iku manusa. Lah nek ikhlas kan gak lara. Oh ya wis Cuk, sing penting melok. Ora aku ya ora apa. Bodos senang ngono. Are jas tenan. Wah, jenengan mursid sejati barat. Iya, waduh malah lebih gede apa nih ajaran keajaran ini. Mulane wastaghfirullah lagi ditutup. Yang penting istighfar. Mergo barang apik wes kadang rawan salah. Mulane sing akeh istighfar wastaghfirullah la jaluk sir para sira kabeh Allah ing Allah. Inna wa sa'atuna Allah ghafurur rahim. Tahlilah hatu sing ngudarno aiman bil kafarah lan bayar kafarah al mazkurah yang disebut fi suratil maidah ing dalam surat maidah. Ini fa kafaratuhu it'amu asyarati masakin min awsati ma tutimu sadu. Wa minal aimanan iku setengah saking sumpah tahrimul amati teng haramno amat. Mana kula pengagum Kiai Indonesia. Ning bab iki aku pengagum Kiai Indonesia. Kiai Indonesia ora tau ketrucut muni Maria iku amat utawa apal tetep darane apa? Garwa. Padahal jelas cara akidatul awam atau Ibrahimu min tapi tetep ora ono sing maknani amat utawa tetep maknani iku garwa. Padahal teng mriki jelas Maria iku disebut nyuwun sewu amat jariyah. Tapi nak Kiai Jawa tetap garwa. Gak mentolo lah, masuk putra garwane Nabi. Wah, hebat Kiai Jawa nih bapak muni kowe. Lho muni mergawe umroh ya ora, sowan Kanjeng Nabi. Wah, tapi tenan Kiai Jawa. Sowan tetep. Artine ya mergawe bloko tapi tetap istilahnya sowan ya. Sowan, masyaallah. Tok Batam wong darani dakwah lho Mas. Wis pokoke apik adat Jawa siar-siar. Apik soalnya ke Jawa iku. Lambene Gus. Ora ana bahasa ngeblesno iku. Sowan. Apik. Sowan masyaallah. Wahal kafaro lan ana to bayar kafaratul yamin sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala muqatil iya ataka merdekano sapa nabi rokobatan ing budak fitahrim Maryata ing dalam ngaramno Sayyidah Maryam. Jadi pangeran tersinggung nek ana barang halal kok diharamno. Ya mau mergo pangeran sing desain kaum lelaki. Kelakuane ya wis ngene ku. Tadi ora usah sok-sokan. Suci. Ya ora usah ngaramno barang sing halal. Wis akeh rawanillah tepaya iku halal. Tapi soal wani rawane urusan nyapu ambek pengusiran. Penghasilan. Ya, dadi kowe nak rawani wae ta iku urusan pengusiran. Wani mulih ta ora? Apa balik ning Demak? Gus. Sampai esek. Oh ya Allah. Waqalan dawu sapa Al Hasan lam yukafir bayar kafarah sapa nabi li anna Nabi sallallahu alaihi wasallam iku maghfurun ten sepura sapa lahu kedina. Wa ta'ala maulakum dat sing bendarani sira kabeh nasirukum tegese sinung sira kabeh wa huwa al alimul hakim. Wa'id asarawat kul ngisor asaron alikane ngrahasiakno sapa nabi kanjeng nabi la ba'di azwaji maning sebagian garwa nabi ya tibadul azwat Hafsah temriki Hafsah. Hadisan ing siji pembicaraan. Wa al hadis tahrim Maryata ngaramno Sayyidah Maryam wa qala laha tatufsi. Aja beritakno sira, aja nyebar sira hi ing ikilah tahrima Maryam. Falam manaba monggo semansane nyeritakno sapa Hafsah. Maksude ba'dul azwat bihi bima asarron nabiyyu Aisyah danan karena nyangka minha sangge Hafsah an ing sedene kelakuan la haro jarum bebayane mujud fi dzalika fi tahrimi fi ifsa'i sirri gelarno rahasia wa adara lan ngetokno hu ing ikilah ifsa'a sirri ifsa'a Hafsah li sirri Rasulillah sapa Allah atlahu tegese mirsakno sapa Allah ing kanjeng Nabi alaihi ing atase ikilah ifsa'i sirrihi maksudnya sing lakoni Hafsah alal munabba'i bi sing atas ingkang diceritakno bi al arrafa mongko merohna sapa nabi badhe ing sebagiane ma'afsyat ilai Hafsah wis rujuke sak rujuk sing penting nek rujuk kuwi jelas bener e kowe jelas bingung e li Hafsah ta mari Hafsah wa arada lan mengo sapa nabi an badhe ing sebagian takaruman kono sifat mulya minisange nabi palaman aba mengo semangsane nyeritakno sapa nabi ha ing ikilah Hafsah ta ba'dul aswad bihi bima afsyathu qalat mongko dawuh sapa Hafsah utawa ba'dul aswad man ambaka man te sapa ambaan nyritakno sapa man ka ing sira hada iki cerita qol
Dawuh sapa Nabi nabba'aniya nyeritani ingsun sapa al-alimul khabir Allah kang al-alim al-khabir. Dadi ngene garwane Nabi ku kang songo iku ya ana mitra koalisi no. Dadi ana grup ora. Ana grup Hafsah Aisyah iku grup. Maria Sofia iku sak grup. Terus Zainab sapa sak grup. Iku nak di masalah iku saling seneng nak sitok lagi di problem iku seneng. Nah, tapi dari semua grup itu paling dimangkeli Maria. Maria iku nyuwun sewu ya, saya ulang lagi cara lahir ya. Kita tidak ngurangi rasa hormat. Maria itu cara lahir paling wong biasa. Terus paling wong biasa atek nyuwun sewu trimo hadiah raja. Jadi pemberian. Pemberian ke rajamu kayak itu. Tapi Nabi ku paling nyaman mbek Maria. Jadi semuanya sepakat nak Maria ku ana problem ku seneng. Lah Nabi ku digerutuk, ya nak bareng digerutuk tadi Nabi ya lelaki apa? Sing pertama grup pertama itu Hafsah, sedurunge iku cerita ning teman koalisine. Bareng kok wes diwamuk Nabi diwamuk bareng diamuk spontan meneh gak sepisane kita. Aku ora bakal ngumpuri Maria meneh. Lha iku Hafsah senenge sak pole. Berarti kan gak punya musuh bersama. Bar iki Nabi ora tertambat ning sapa? Maria. Tapi Nabi pesen ning Hafsah, la tufsihi, tapi kowe aja nyritani mitramu. Iku berita takrimah Maria iku. Nah, Aisyah, Hafsah iku mitra dekate Aisyah. Cerita ana berita gembira. Ada berita gembira, saiki Maria itu ndak musuh kita. Mergo Nabi wis terakhir seneng Maria iku wis rapi awar Maria meneh. Berarti kita pemenang. Ojo kodo-kodo wis. Balik-balik pangeran gak terima. Ana barang halal kok dadi. Diceritakno. Cara Jawane ngene lho, Mat. Mau sing Hafsah mbok peseni ra oleh cerita, wis cerita Aisyah. Sing diceritakno ngene wis. Wah. Akhire Hafsah diceluk Kanjeng Nabi. Kowe cerita ning Aisyah ngene. Lah sing cerita jenengan sapa? Ya pangeran dong aku. Mosok rekaman HP kan gak mungkin. Ayo, itu jenis nabba'aniyal alimul. Nah, saiki di bab ini tersangkanya kan dua, Aisyah sama Hafsah. Mereka sing motori demo Aisyah. Sebetulnya yang terlibat tuh banyak sing motori loro iku. Nah, akhirnya terus intatu ba ilallah. Piye-piye Hafsah ambek Aisyah. Apa ya maklumi watake wong wedok iku cemburu ya. Dadi Allah iku zat paling apik ya Allah. Lelaki ya ben tetep lelaki. Sing perempuan ben tetep perempuan. Wis ngono. Dadi pangeran oleh ngandani ya tenang. Hafsah Aisyah aku ya salah, tapi nak tobat ya tak tampa. Manjane wong wedok apike ya cemburu. Ya wis. Penak toh, dadi iki pokoke lelaki ya tetep lelaki, sing perempuan ya tetep perempuan. Sing kiai aku tetep kiai, sing ngrungokno ya tetep ngrungokno wae, aja mulang marah ya wocar. Tapi nak ngedol sithik-sithik dikulak ya oleh, wong urusan rezeki. Sing penting halal. Dadi pangeran ora ono dak tapik kaya pangeran. Wis pangeran wis maklumi kak. Jane kan penas. Islam iku opo sih sing kowe misale seneng wong wedok ya oleh wayo. Engko nak kowe ngenakno wayo ya ono piring pecah. Ben wong ono terkontrol. Milih ndi tambahan kelon tapi tambahan piring. Karek-karek kok kan hitung. Terus kowe kan iso ngitung dhewe-dhewe ya apa? Iso ngitung. Iku namuk piring mi anak diusir. Balik ning Demak. Pengin tok terus. Tapi kan iso diitung apa? Iya, Pak. Pengin tok. Ora wani ngaramno. Intatu bala mentobat sira loro ay Hafsah wa Aisyah ilallah. Wong loro iki intatu bala mentobat sapa wong loro iki Hafsah wa Aisyah ilallah faqat saqat mongko wis melenceng apa kulubukuma ati sira loro. Mergo malah tegese condong apa kulubukuma ila tahrimariyata maring ngaram-ngaram. Wong cemburu-cemburumu dhewe kok sing barang halal mbok haramno. Cemburu wae banteng piring ta apa aja terus ngaramno. Wayoh misalnya dan wadi ke wayoh nak bojomu cemburu banting piring ae tapi ora usah nglarang. Sebule ora piring dibanting ning tembok ning raimu. Nyongkone kan dibanting ning tembok. Alhamdulillahirabbil alamin. Begitu tadi telah kita simak bersama-sama
ceramah pengajian dari Kiai Haji Baudin Nur Salim atau biasa disebut dengan Gus Ba di channel Tasih Ngaji. Oke teman-teman semuanya, terima kasih yang sudah menyimak sampai durasi penghujung video ini. Semoga kita semuanya tercerahkan dan mendapat ilmu-ilmu yang bermanfaat dari ceramah tadi ya. Semoga saja kita semuanya dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijauhkan dari segala mara bahaya dan selalu istiqomah dalam menjalankan hal-hal kebajikan, selalu sehat selalu, dan yang kurang sehat semoga lekas sehat dan bisa beraktivitas seperti semula lagi. Untuk kedepannya jangan bosan-bosannya selalu mengunjungi channel Tasih Ngaji ini. Semoga kita bisa mendapatkan manfaat dari apa-apa yang telah kita simak tadi ya. Untuk kedepannya bisa bermanfaat untuk kehidupan kita masing-masing. Oke, sekian dulu, disambung di lain kesempatan. Bila mana ada kesalahan, salah-salah kata dari saya pribadi, saya minta maaf sebagai admin Tasih Ngaji. Kita jumpa lagi di lain kesempatan dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.